Yeah.
Ya.
Maju no kabeh sewu lamu. Sok. Maju tak suruh kowe. 1, 2. Waduh. Ojo bendirang meripatmu, Ojo muncrat hidungmu, kowe. Apa semonggo haji Jaya Kawijayan kewani mangkat gak ada pengarepan kowe? Mangkat dene iki balung kang dadi mati di kawan kowe. Maju tak kemah balungmu, Ya. Waduh. Wah, manggol.
melo awakno. Karep balung-balung to. Ya. Aku tolong itu. Pocong-pocong lira. Ora ketok blas. Ora panas kabeh. Tolong le Juli. Aku lagi berjumpa lemah. Waduh, waduh. Aku ini demen ada apa ini? Dasku kok protol. Protol dasku ketekan weteng. Setan model apa? Model jenenge das protol. Aduh. Otar kacer iki mati ning bar kejungkel. Kejungkel ratane. Dilesep. Uyang na Indonesia. Hei, sira kuyang, lo usus sembating kelewer. Jeroam ketok prakondo wedi pengen ngombe minuman keras kaya es batu. Ojo kata nudut. Lah, baru-baru mireng. Kandung ketok kabeh. Aku golek awakku. Awakku ngendi? Cili. Uyang. Sapa kae? Pocong. Ora ini tong ayo golek menungso. Aku pengen golek awakku dong. Aduh dong, nasibku gitu dong, awakku hilang. Kita teman-teman. Aku komen, bahkan aku baik. Wah, Aja lawe dhuwur we. aku depeteo merah lagi. Iya, guys. Wah, imang bolo kopi. Iya. Tur kabeh aku ora medhot. Tur. Kenapa? Tur. Hati-hati. Ora nondon iki. Medeng we. Medeng. Iki kono we. Kiwa panggung we. Ndi? Aku
mau di video blog. Ya. Siwang wewe. Aja nangis jangan ceplok aja. Ayo aku warna isin. Cantik-cantik. Ora wedi, Cong. Ora wedi aku belas. Kasihan deh. Aku bos. Aku belas. Orang ajar apa itu lo ayo cung wasir. Selamat malam guys. Walu wasir. Waduh, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kenalkan, nama saya Muncul. Nama saya Endang Sulastri. Wah, begini rejo tenan dek. Rejo kang full penontonnya. Wah, ini nang desa ndi? Desa Manjang. Manjang, Kecamatan Jaken, Kabupaten Pati. Acaranya apa, Ndang? Acaranya syukuran. Syukuran apa? Penting syukuran lho, Kang. Aku ya gak kena. Wah, syukuran full pokoknya. Alhamdulillah sing ditimbali ketoprak Wahyu Manggala. Iya, Kang. Ya iya didongakno wae wong Manjang kene sehat kabeh masyarakate, amin. Rezekine melimpah luah, amin. Ayo, selamat sing nanggap ya selamat sing ditanggap, amin Allahumma. Alhamdulillah sing penting jaga kesehatan yo, Dik. Iya, Kang. Awake kudu ngrik-ngriken. Wah, iya iki usume watu pilek kudu jaga stamina ngono. Ngono, Kang. Iya. Wes iki lakone Jadawa. Ayo dikenalno ketoprak Wahyu Manggala iki sewaneng Manjang. Ketoprak Ilik Mogol asli saka Desa Tanjung Sari, Kecamatan Jakenan, Kabupaten Pati. Weh, nek nanggap piye carane, Ndang? Gampang, Kang. Langsung ae dihubungi nomor Ilik Mogol. Iro, Ndang? 081 228. Weh, naik. 128. Kaya malah dangdut gue. Lah piye, Kang? Ayo, Kang, sesuk merek nang ndi, Kang? Besok nimbali wadu, Ndang, nang Celuak, Ndang, Gunung Wungkal. Ngawen ledok, alhamdulillah. Pangestune ijeh lanturan lho iki ayo Ndang Joka Jaket disetel DJ-ne WM Audio, RH Video Shooting.
WM Leteng Official. Wahyu Manggolo we. Wahyu. Laju leng-leng. Show. Ya, singa macane Wahyu Manggolo. Antia awur-awur. Ya. Ayo. Tunjukkan pesonamu. Macan singane Wahyu Manggolo. Ya. Kalah le.